Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mati lan ingkang kawula tresnani. Saderengipun kula nyondroake kaki pengantin lan ini pengantin dumateng Pak Parman tiyang sak keluarga saha para pinisepuhaning sedaya ingkang manunggah wonten ing Praja Suluk. Bebile enten kelepatanipun kula, bebile enten kelinta-kelintunipun kula, anggenipun kula nyondroake kaki pengantin lan ini pengantin. Kula nyuwun pangapunten ingkang kata-kata mejil langen niro sang Narpati lampahnya alon maning ayu nikmas Lusi Handayan Lusi Handiyanti wanudya kan handatosaken tetali ningkat tersenang bis dumugi wahyani mangsa kala dumawi kodhang saking parmasten Gusti kang maha agung lan ingkang sakmono wonten pitah asih panjaluran pamestri ingkang sumedya netepi jejering agesang ajeng alam mangke hamestu tira ilu jaring para kira kang bakti nindih kundi sarta anulat endahing budaya luhur sampun titi wajinipun yang toden bagus adiyono sowan marang Praja Suluk hanet tepi darmaning wajib minombak berkami jiling lesa duh diajen Lusi Hardianti ojo kaget ojo semelang pun kakang lang sowan diajen suruh dokto piton kakun tengkun di tengegari adito sepurwai komaran samiji hadirin luwih dosa 10 purba wiwitan inggih menika negari Suluk hadi kita kila kinarya pambukaning panjenengan satemah dan saking adi mila asring dening panduluk ugi negari kang jemari kalu jinawi kang sesaki ngarsa sukul pun adya mangun kansa ingkang sedaya kala wasa yakti meratan dari pilih sapa langkung ageng raos pompong pengikutan hatung dari wismoha mengkukar ya inggih panjenenganipun Bapak Suparno panjenengan kendhani hati-hati ngadu turi alise nanggar sepisan ibu beti ngening lawa meripat lalak dronong lumis pipit kepis dan kesak terbit untuni ngijiti putih warna biru jonggo mangulan ulan pitan meraju mas astau gendewo pinentang diri jine mucuri epe-epe ada jasa di pang jojo mantar gak hanya lawan pipit yang lumayan pitan jo macet ngalui dasar waduk jokak endah suruh setian yang marmi wanut jo pingitaning poro satri Hardianti kalian dan bagus adion ingkang sami samyo nandang hasmoro ingkang sami samyo kemenyuting jatuh rom ugi jumenengaken tim bagus adiono lan nyimas Lusi Hardianti madhep raja lan ratu wonten ing Praja Suluk jadi penganten kanthi sarwa sekar poncowan sekar poncowan ingkang dipunbutuhaken dening gedhang raja kajangkep jenar rukun ingkang rina kembang jambe manambar arum dipun ayomi dening basa mriki godhong ngantong godhong puring minangka kanggo pangeling-elinge kaki ratu lan mini ratu kalaupun gedang rojo menikah mari kita pun duduk matang panjenengan ger nak mas adiono anggini pun matang rojo wonton yang proses sulung sana setelah jadi jenis setan beri perayangan ini lukin gelip panas mati betul-betul langsak sana situ anangin panjenengan datus rojo raja ning kaluargo kang ngarso mimpin rumah tonggo kang sakina mawadah lan warohmah kalaupun janur kuning kang kinungkir maneka warno amung kanggo gambar lagi jenang kita manusia pisang kodeni alam padang kagungan sholat tingkah kang maneka warno ugi kagungan nafsu kang maneka warno antawisipun aluamah amarah lan sukinah kedah kita sadat milah lan milih milih ingkang becik lan ugi kita pinaringan nuri iman lan nuri islam minoko kanggo sangoni nguri kalaupun kembang jambe kang megar jejel uyel uyel lan bondone mangambar arum amung kanggo gambarake jeneng sira sak kloron padha gulo kentah marang kabecikan kang bisa ngarumake jeneng iki kalaupun warsa wingin menika martandhaake anggen paduka malengga dipun paringi kukuh rahayu widodolir ing sang dikala kinayoman godhonge pun panjenengan kedah saged ngayomi marang kaluwarga samak lan adat kalaupun
godhong andong menika kondong menika badaning sira sak kloron anggenira palakrami kinarisaken ing Sukerta cinatet meki kubroba nanti tumekaning kaki-kaki lan titi-titi yenpa godhong puring menika maring pawali dumateng panjenengan kekalih ampun ngantos rumah tanggipun panjenengan mati yang dipun labet bisa bubar mawut kadya lembih teneng tempat mula ger nak Mas Adion lan Nimas Rusi Hardiyanti padha sinati-ati anggone padha jejebuan padha bayuh marang kadhahane kaluar bayuh dados kang kinarko bawa Nyai Ratu Nyumangga Agustri Ratu Minggah wonten ing Datuloyo sowan marang Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu minangka kanggo teka palupine tutup Gedarane wong akrami tutupisa mungkin dapat sangat jadi mati mulu bukan jadi itu sebenarnya apa bukti kelulusi harian itu mati kaji itu apa nama ya kaji itu iya bu putri ku tak tongko orang yang puja-puji bangsa itu itu tanpa nama ya ini kula pun juga cantum tangan kali bukti bukti dapat sangat jadi mati kapasan bukan jadi itu wajisak menikmati sambut pinggang-pinggang yang gitu itu kula-kula aku jari izinnya, aku jari ibadah, aku jari pangestumu ya bu. Aku jari pangapura, aku selalu melepaskan ku, aku jari pangapura ya bu. Awe, kanjeng ibu kan barbara kelusi hati-hati waktu nunggu. Kanjeng ibu kan nyusun kulo, kanjeng ibu kan gula bentah kulo, rintah kalat balon ibu. Kirain sakit males kenapa kan gak bisa percaya ibu kanjeng ibu kulo sambung kinabu kalian jodoh ibu kulo kanjeng ibu kulo.
saya bakal dapat tercek pula dimatangkan jenis baru dilakurani ya bu. Aku jalur izinmu, aku jalur idomu, aku jalur idomu. Izini anakmu ini anggone jujur Tuhan. Ridoni anakmu ini anggone kodo jujur Tuhan. Dungokno anakmu ini anggone kodo jujur Tuhan. Supaya kuyuta aku bisa mandul bisa aku kamu yang lahir kodo sepatu. Dunia itu mungkin yang akhirat ditipu. Dungomu tak jalur, ridomu tak jalur. Ya iya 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 bu. Putri kilusi orang tadi ngomong selukan lepatanmu tak ngaturani ibumu bisa ngijini ibu bisa ngeri ibu domo ake marang arah pesan kelompok domo bangunnya kode jujur goyong dan sebelum kuyang bu ini patur seri sebarang kanjir ibu patur seri sebarang kanjir ibu Pak Rasman silakan untuk menuju ke